juga no kurirnya no. Oh cukup pak. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa nabiyya ba'dah. Hadrotal kiram, para sepuh bin sepuh di sepuh, para warga tujuh menika RT 3 RW 3 ingkang kawula hormati ugi kang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, kawula dereaken tansah muji syukur pangalembana dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Atas daya peparingipun nikmat langkung-langkung nikmat iman, nikmat wisam, sehingga wonten ing kesempatan dalu punika kawula adalah menyesami tasih saged makempal manunggal dados tunggal wonten ing majelis menika dalam rangka tasakuran plus tabarukan tasakuran keranten Allah tansah paring kesempatan pinadir nakdirakan dumateng kawula penyami saged manggihi warsa enggal 1200 Hijriah kanthi wilujeng boten wonten aral setunggal punapa ugi plus tabarukan berokohan istilahipun kagem menyongsong
tahun baru ingkang punika mugi-mugi wonten ing taun ingkang badhe kita lampahi menika Allah tansah paring kesaenan dumateng kita sami sae ing dalem sedayanipun, sae ing dalem pagesangan kita sami, sae wonten ing dalem pangibadahan kita sami Allahumma amin. Shalawat salam kita sekunjuk dumateng arsa tenem junjungan kita Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkan kita antu-antu mengga syafaatipun gunjang wonten ing dinten akhir Allahumma amin. Para bapak para sami rawuh ingkang kula hormati boten kata lumpen tumrap kita sami wontenipun tasakuran ing dalem menika kita tansah imut dumateng sedaya leluhur kawula menika sami ingkang sampun tinimbalan den Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kanthi barokah majelis menika, barokah doa panjenengan sami, sedaya leluhur kita sami dipun tampi sedaya amal kesaenanipun, dipun ngapunten sedaya kalepatanipun, dipun dakut dados hukumatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan ing donanipun sedaya kalping swarganipun Allah jannatul naim Allahumma amin. Lan mugi-mugi wonten ing taun ingkang sampun kita lampahi engkep pengker ingkang sampun kita lampahi Allah tansah paring pangapunten menggah dosa-dosa kita sami lan Allah tansah nampi sedaya amal ibadah ingkang sampun kita lampah amin. Para pinungga sami ingkang kawula hormati lan semoga acara pinten doa arupi tahlil ing dalem menika kita perwakani kanthi wasan umul kitab al-hadiniyah as-salihah al-fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Thank you.